Iwake bener jejer Cak, tapi mboten wonten sing gelem mangan. Lho. Kan jare sapa iwak jejer iki prasamu kate upacara ngono ta. Bener iwak ta apa jenenge sing baris berbaris apa PBB. Sakniki lho kula dikira ceramah mbek iwake nggawe kopiah. Padahal iwak niku lak mboten. Kon dikira ceramah karo iwak. Apa iwak iku duwe kuping? Umpama duwe kuping nang jero banyu gak kelebon banyu ah. Ojo ngawur kon, Dok. Nggih mboten ngawur Cak Sura wong. Nggih umume ngoten niku. Sing ngumumno sapa? Lah apa diumum-umumno kaya pemenang ae. Ya nopo sampean niku sampean gak tau gombol wong mancing ya sampean. Lho. Awakmu tahu ta gumbul mancing? Mancing iku ana apa jenise? Ayo lek ro kon. Mancing nggih mancing kok ana jenise barang. Lho kan. Ana mancing kiloan, ana mancing lomba, ana mancing perkara. Gak ero ngono. Mancing kiloan. Mancing mancing nggih mancing iwak Cak Sura. Napa sok sampe mancing perkara niku? Lho. Nek pengin mancing perkara gampang. Nang warunge sapa sing kon biasa tuku iku? Mas Rian. Rian kon mrono moro-moro tengokno Yan Rian remu koyo tembelek terus ngaliyo Lah niku ngilokno Mas Rian Cak. nah iya aku mancing perkara kon jenenge Walah tak kira mancing iku mek mancing iwak tok. oh kon kabeh